Ben karo asli ngono. Ora kuwi wis panas. Kok ora dimunggah. Ton. Heh? Ton. Gone Adam wis ngumpul. Ayo. Aman guys, slomo lali ra kepijet. Nakmu to? Yo iki. Tidak kejuawan selewer iki marahin. Lah yo marahin nasang sliwere. Tidak kayak ikon. Wah, ndak ana sing ketok blas balane. Dan aku sing marahi ane kene iki. Napa? Serimpetane lho aku nek marahi. Happy lonang pasangan cantolo sikile. Yo, iki muncul Pak Koman. Gegeng are yo. Mercone. Ora sakit susu. Ora sakit susu ben banter. Aduh, takile. Yo opo Harmon? Langsung semetan no. Apa kayak kelewat? Tebul bae karo. Kene buat nyamuk kuwi. Yo, yo sira lu. Kak buka Kak. Yo. Halo. Yo. Oke. Apik, Plak. Hujan kertas. Hilang. Kok langsung hilang? Satu, kai. Dung.